Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bi syafaati Al-Qur'anul Karim wa bi syafaati anbiya'illah wa awliya'illah wa syuhada'illah khususan pahlawan-pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia wa ulama'illah khususan Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa usulihi wa furu'ihi wa ikhwanihi wa muridihi wa jama'atihi Nahdlatul Ulama Syai'ulillahi lana walahumul Fatiha. Wa khususan ila hadrati Syekh Kiai Haji Abdul Aziz Syai'ulillahi lana walahumul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi il ulumi wal hikam amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, kunjuk wonten ngersanipun para alim, para kiai, wabil khusus Habib Husain Assegaf saha akhinal karim Ibnul Karim Bapak Yai Masroh Sangkeng Bangilan Ugirawo soho sesepuh bini sepuh dalah aji sepuh ingkang satuhu kita mulyakaken, kita dereaken menggah dawuh-dawuhipun soho kita ajeng-ajeng utawi kita cadong menggah dungo-dungonipun. Konjuk wonten ngersanipun para pamong minangka satriyaning negari laladan mriki enjih Mbah Lurah Malo ya Mlaten Kalitidu Malo pundi wau Mbah Lurah soho saandahanipun ingkang satuhu kita hormati. Konjuk wonten ngersanipun para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat, sedulur-sedulur kula sedaya donya akhirat. Enggang kula tresnani. Mboten kesupen, mboten kata lumpen dumateng lare-lare nem-neman. Mulai saking remaja masjid, musala, kampung, para santri, kakung putri, spesial niki dumateng grup Hadroh Jamsa'i. Singkatane napa? Jamiah Simtuddurur. Wonten melih jamaah Hadroh niku macem-macem namine. Ana sing Al Waton Muni, ana Majelis Hadroh. Ana meneh rebana namine Al Lumayan. Dan neng isine napa? Ya selawat. Kayak wong Jawa ngarani sembahyang. Kuwi kulturale. Neng isine ya syariat. Nggih. Terus melih niki Ansor Banser Fatayat Muslimat Pagar Nusa
Tambah niki terakhir tari sufi. Kula delok wau Bu, Pak, wonten ingkang paling tebih riyin Ponorogo wonten Magetan, Ngawi, Semarang, Purwodadi, lajeng Malo, Cepu. Bojonegoro piyambak niki kathah tari sufi. Malah lare-lare wau sing diundang Ibu Khofifah selaku Muslimat Pusat dalam harlah ke 73 ngundang 1000 tari sufi, dan di antara 1000 itu ratusan dari Bojonegoro. Tepuk tangan untuk malah niku wau ana cah cilik sing nangis iso tari sufi ning urung duwe pakeane. Mangke badhe ngaji kula atasi. Niku wau teke mboten geblak, niku wonten syaratipun nggih sadri awrat, mboten entuk mikir utang terus kelebon mikir pacar mboten entuk. Niku mangke geblak. Lah langkung-langkung lare wilayah mriki nak ana kabar sing kena korban narkoba utawi minuman keras, kula suwun malah nggih kula tambani ngangge tari sufi niki. Malah cespleng bib mantun. Nak wis mari malah muyere niku sae sanget, soalé ndase dhewe wis tau muyer-muyer. Cuman muyere nak narkoba ambek minuman keras niku menghilangkan kesadaran, ning nak tari sufi justru menghidupkan kesadaran. Kon eling mbek Allah. Lah monggo mangke wilayah mriki kepareng nderek-nderek tenggene wilayah Bojonegoro ingkang dipun mong kalian Mas Juari Bojonegoro. Bon, niki dalu komplit sampun niki kula wau mandhap keng mobil bet. Begitu sumerep panjenengan duduk manis. Ya mestine maune ana sing sila, lajeng kok kemeng ya tahiyat. Ngono, kan tahiyat ngiwonengen kok ya kemeng. Lah suwe-suwe ngajine rum rampung ya sing betah selonjor nggih. Lah nek wis linggihmu ngene iki ya sing kemeng kiyaine entek munamuni. Lah enteke kula gregel niku ngeten Pak Bu. Lah yo awake dhewe iki karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki berjarak pinten tahun Dik? 1440 tahun dihitung Hijriah. Lah niku dadi nak ditembangke karo kelompok musik Bimbo judule lagu wae Rindu Rasul. Niku nyanyine wah suarane Iin Parlina nika serak-serak basa. Rindu kami padamu ya Rasul. Ampun kaget nggih swara kula niku pancen rada sae. Rindu tiada terperi. Lah kok tiada terperi rindune? Lah kuwi kudung sing pok nggo kuwi sing dadekno sampean ketok ayu, terhormat, kajen donya akhirat sing perintah sapa? Kanjeng Nabi. Lah iki do linggih nok Serambi kuwi masjid kaya ngene apike sing dawuh sapa? Kanjeng Nabi. Lah iki sampean duduk manis nok ngaji. Lah pengajian iki mula bukane sapa sing muruki? Kanjeng Nabi. Terus kula ler-ler jenengan rabi barang kelan-kelon barang kuwi sing perintah sapa? Nganti metang-meteng kuwi. Kanjeng
Nabi. Sampean bermasyarakat niki, kumpul niki Kanjeng Nabi. Lah iki wit langit bumi nganti Allah dawuh laulaka ya Muhammad ma khalaqtu dunya wa ma fiha. Sekirane ora krana sliramu Muhammad, jagat saisine iku ora tak gawe. Mula nak jenengan sumerep langit bumi saisine niku sumbere sangka nur Muhammad. Lah nur Muhammad nak kok bayangke ora nyandak pangeran welas. Terus ditajalikan, dilahirkan. Mula Kanjeng Nabi niku dirindukan. Lah Quran sing kok waca kuwi kuwi ra asline nafase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula nak wong kene kok do ndres Quran berarti nafasmu kelebon nafas suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki terus ana anune berabad jarak 1400 Pak darimu ya Rasul, coba serasa dikau di sini. Majelis kaya mau kok bekek-bekek selawat ngono kuwi, serasa dikau di sini. Dadi sing diembake jenengan ki ndah neo nak cara Jawa Timur seumpama Rasulullah rawuh. Mulaan niki diarani napa? Hadro. Niki sangka tembung hadir. An-nabi ya man hadar. An-nabi khairul bashar. Ana meneh dhuwure. An-nabi ya hadirin. Terus iklamu ilmal yakin. Nah, terus piye? Anna rabbal. Coba kalimatnya disemak terus e. Afrodos salawat alaik. Ora timo fardu selawat kuwi. Luweh fardu. Allahumma sholli ala Muhammad. Goleki tiba walau amilna kulla yaumin. Terus li ahmada maulidan qad kana wajib. Sing terakhir mau. Coba tala'al min terus e piye wajib la ndelalah negerimu iki Gus Ali Tulangan kula nate nyebut Gus bumi selawat mboten Sidoarjo tok lho la ndi Indonesia. Nggih. Negeri selawat ku Indonesia. Sing mengekspor alat hadroh nok gone Brunei, Malaysia, Singapura, Thailand suku Patani kuwi gawean Jatiraga, Demak, Jepara. Coba. Apa to sing diusung Kanjeng Nabi kok ditresnani wong sak donya paling ditresnani Allah. Cinta. Napa Bu? Mahabbah. Nak wong Jawa ngarani tresno. Terus lagune dilanjut. Cinta ikhlasmu pada manusia bagai cahaya suwarga. Mula mau ditembangke, dikosidake. Napa? Coba Kanjeng Nabi. Tola'a napa anta Samson anta ya Rasul, engkau bagai bulan purnama kalau gelap, walau
tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi temaram cahayamu menerangi gulita malam jiwaku. Ya Rasul, engkau bagai matahari, jarak begini jauh. Walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi panas api cintamu menghangatkan sedalam kalbuku. Ya Rasul, walau orang sini tidak pernah berjabat tangan dengan dirimu, tetapi ketika orang sini berjabat tangan bersimpuh dengan guru, hatinya melintasi ruang dan waktu. Sebenarnya ingin rasanya yang aku kecup adalah asto sucimu, karena kado-kado cintamu sampai di kampungku. Lah niku. Lah sing dadi isin apa, Bu? Dapatkah aku membalas cintamu hanya bersahaja? Lah isone mung bekek-bekek. Mula ana selawat mau akah-akah apa, Dek? Iya. Hai. Karena ndak bisa berjarak. Hai. Ya, ya Sayyidi. Terus? Ana meneh. Ya Rasulullah. Iya. At iya. Ana meneh. Ya Imam Ar-Rus. Sana. Pokoknya iya. Padane kene ra iso mbek salaman mbek jenengan ta, Bu? Kan ngeki isyarat. Hai. Lah hai iki bahasa Arabe. Iya. Hai. Kono ya terus. Hai. Dadi nak jenengan duduk manis majelis sholawat, sebenarnya engkau berhai-hai dengan Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ternyata sing nangis ora kelompok musik Bimbo. Sinten meleh? Oma Irama melu nangis. Sekian lama. Terus untuk kedatangan no ati hadir ki mau, bukankah kau telah kita lah kok berjanji sapa Kanjeng Nabi. Nak ana wong do selawat nok makomku, aku njawab. Ning nanti es maca selawat kok kali tidu, aku sing mara nok nggonmu. Ning teke mara kuwi ora kok nok ruang, nok nggone ruang hatimu. Ngono. Piye mu lagune? Sekian lama aku untuk bukankah telah kita datanglah kedatanganmu. Lah nak diekspresikan ngene, telah lama. Terus menunggu. Ora selawatan sedilu ngono, masyaallah. Ndi iki sing ana majelis? Tur kalimate mbeke selain dirimu. Lah kok ngono? Iya, soale nek ora lewat Kanjeng Nabi, rahmat karo ampunan kuwi ora iso medhun. Tempatku bersandar. Lah sing ra iso kula suwun etok-etok mangap-mangap nggih.
mencurah lama. Terus kedatanganmu. Lah kekasih ini bahasa Arabe habibi, habib. Bu, iki tak tutup Evita Mala, iki melu-melu. Nganti mbek nangis kok. Ku menangis nak ngono-ngono kuwi do hafal. Ku bersedih. No, tasawuf ngono, tidak ada duka bagiku kecuali duka rindu. Ku berduka ku merana ku yang ngemprok-ngemprok aku rindu. Nak digambarkan no. Rindu lah domire kuwi kudu pok unggahke Kanjeng mau makan. Kanjeng Nabi dahare piye tata krama? Mau tidur. Mau apa? Dimanapun. Kemanapun. Di semua waktuku. Lah loro kuwi tak cek. Nok nggone kitab selawat kuwi ana Omah Irama iki ya iso tak anggap copy paste. Anal fakiru ilaika ya rab. Terus diganti sekian. Kuwi sing ngerti aku tok. Lah nek Evita Mala iki niru apa? Ya khairal hadi lil diganti ku menangis menangisku engko nak tutup antal lagi diubah mau makan kan padha wis ngerti aku tok. Lah saiki gen rodok rilek aku tak takon milih anal fakiru apa milih ya khairul hadi iso lah selawate sik akeh lagune kudu iso karena plek dadi tidak mengubah posisi hadroh. Wes saiki Ari Sufi ya sak nggon-ngone nggih entuk ruang anu saged nika di mepet pinarak mriki tengah kersane saged damel nguyur soale niki ratusan tari sufi rawuh dadi melu bungah atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wes yo aku tak ngopi sik mbek ngerokok ya. Niki kuat tuk jam pira sik? Ya wes tutuk jam 2. Mboten napa-napa sing penting cara hitungane cucuk nggih. Napa? Ya ndungu rindu aku lho, Pak. Ndungu rindu. Iya. Bahaya iki nek dilagokke kok piye. Bon ya, Tari Sufi golek ruang. Nggih, muga-muga kula ndongaaken wilayah mriki, nggih. Tumbuh ini majelis-majelis maulid nggih. Ya. Ya khair. Kurang dhuwur.
Ya khai semono kuwi. Ya khairu hadhi lil adami tasama adfan ala banda dambika goroma. Dek madepe kebalik dek rene dek. Nah ini ini dari Cepu, ini kecil ini dari Ngablak. Lu apal siji-siji? Ini kau orang Ngeraho. Lu pilih cepet. Ya khairuhani lil adami tasama we'll be right back.
Latihan, yuk latihan. Masya Allah, tepuk tangan untuk tari sufi ini. Niki nek ana sing takon mu'an-an sanate saking Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lah ke kiri itu miniatur tawaf. Sebagaimana alam bergerak ke kiri. Bu, Pak, mau ana kalimat kekasihku ya habibi. Dadi jenengan rawuh mriki iki padha karo disaut karo majelis iki perahu lah ya, iki laut. Lah gelombangnya di mana? Di hatimu. Apa wujudnya suka dan duka dalam melodi hidup dirimu? Kanjeng Nabi ra tegel kowe nak tenggelam disaut. Nak seneng ya ben syukur, nak sedih ya ben sabar. Lah mula sapa wae sing ikut majelis iki apa Maulid jam sae engko disaut astamu oleh Rasulullah. Lah ki ana qasidah ya habib ya habib. Dadi wong nak di tengah gelombang kan kudu ngeki sinyal gen disaut kapal. Lah Kanjeng Nabi niku wasafinul khif. Nah, kowe nak sumelang numpak operaune Kanjeng. Dadi kowe selamat wong nakodane Rasulullah. Lah carane numpak piye? Gondelan agama sing kenceng karo aja lali ndonga. Wis saiki aku nyuwun jenengan ya kemeng-kemeng dimpet buya-buya. Angkat tangan sebagai simbol hai-hai tadi. Kedua tangan Bu aja siji tok sing do ngangkat tangan iki tak dongake siji waras wiris. Nomor loro tak dongakno cepak munggah kaji utawa umroh. Kedua sing jomblo kuwi tak dongakno cepak jodoh. Sing do ngaji, sing ngapalke Quran tak dongakno lancar apalane. Ngilmune manfaat. Sing do maca kitab tak dongakno gampang mbalah maca kitabe. Sing duwe wilayah desa iki tak dongake desane aman.
Rabbi ja'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Wis ya, iki munggah-munggah Indonesia didongake aman. Angger nek Indonesia kok ana kaya awakmu iki, selamat Indonesia. Nggih. Yo diangkat kok Oman amin tok. Sing dhuwur. Nek ana rasa kemeng, sing pok usir kemenge, aja sing pok plotrokke tanganmu. Mudeng ora, Dik? Diusir malesku. Yo, sing ngangkat tangan iki tak dongakno selamat donya akhirat. Kowe aja melu-melu naboh le. Allahumma shalli ala Muhammad. Ke kanan dulu ya. Ya Habib. Mbekmu sing kuat, aja trimo gremen kowe. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Alif. Hadroh siap. Ya Habib, ya Habib, ya Habib. Aja tak jaluk aja ngandalke HP lho. Kowe nggawa kitab. Ya Habib mosok gak apa. Ya Imam Ar-Rusli lho. Nggawa kitab le. Sing tebal itu kan cukup. Leboke tas kemana-mana dibawa. Lah ngene iki golek isih repot. HP-ne jadul sisa. Piye? Di, wis ketemu rong? Ya Habib ya. Ya Habib. Di, wis ndi? Lah wis. Saire dibaca, engko nak saire dibaca ngawe-ngawe sedulur. Reneo melu jam sa'i gitu. Baleni. Iki direkam kok main-main iki di syuting lho. Di soteng ya engko nak diangkat nak medsos lho mendunia. Ya beno ketoke nak desa. Lho iki engko diangkat ya ora? Kowe kudu duwe anu apa? YouTube jadi duwe apa? Alat soteng aja sampe lolak-lolok lho. Engko nak lolak-lolok apa? This is man of pekok. Kudu cerdas, sorot matamu harus tajam, nggih. Ora kok sorot mata kok nampak sayu, membeku dan palsu. Allahumma shalli ala Muhammad. Teng dhuwur dua tangan, ke kanan dulu iki mau ora kompak, ke kanan dulu. Bareng kula. Ya ya Habib, ya Habib, ya Habib. Ya Habib, ya Habib, ya Habib.
kul husni ya Rasulullah, I love you full. Tangan yang kanan diangkat. Ya, tolong selehno pundak sisehmu sing pundake iki wae. Dadi ngene. Selehno nok pundak kowe tanganmu tengen kuwi to selehno nok pundak sisehmu jejer linggih kuwi lho. Nah, ngono. Tolong pijetano. Oh, alah Makde, Makde. Makde. Wes saiki laran sik ya. Laran sik, tolong banser nanti dikondisikan setelah saya baca qasidah nanti kumpul baris ini sebentar. Dicari banser di anoke nglumpuk. Sekarang agama nang Indonesia iki wis diagem adik-adik, Bapak Ibu. Contone apa? Lah kuwi tangga lara ditileki, tangga kepaten layat, tamu dimulyakke, ngaji siare kaya ngene. Muslim terbesar sak dunya, sing ngapal Quran paling kathah sak dunya Indonesia. Apa nek Maulid ayo terbanyak sak dunya, Habib-habib sak dunya ceken nok Google sing paling kathah nok Indonesia. Untuk apa? Untuk penyekar rindu bagi hati yang muhibbin di negeri Indonesia. Terus sing ziarah nok Mekah, Madinah, haji umroh paling kathah negara pundi? Termasuk sing do pinarak teng mriki niki kula dongake khusus. Terus meleh nopo? Ayo. Semuanya negerimu. Mula Kanjeng Nabi Muhammad SAW nape dawuh mercusuar Islam akan muncul dari negeri Mim. Negeri Mim nak dunya digoleki ra ono sing islame akeh, kejaba Melayu. Negeri yang di sana ada tari Zapin yang sebagai luapan gembira atas Rasulullah. Lah musiknya jenis gambus. Maka Sabian itu kalau tidak terakhir-terakhir ini dia mainkan gambus, tak sengeni. Soale lagu pertama sing ham kae lagu pop. Nggih. Lah anak saiki wis dhewe wis masuk ke ranah gambus. Dan itu musik Melayu perpaduan iki islame iki Indonesia. Tok. Mula tari Zapin itu kolaborasi antara gerak kaki Timur Tengah dengan pencak di negeri ini ngono bib niku. Niku sing ngerti kula tok niku. Wis ya. Agama ageming aji. Ngeta adinu lana. Ampun, aku tak leren sedhe lho. Ya, suaramu ki ngene kowe nek anu latihan nglangi nok bengawan ya iso. Utawa sing vokal tok kowe melu tari sufi untuk nafas. Nggih. Ya ngono, kanggo nafas penting itu tari sufi itu ngono, daripada kayak Gus Ali tulangan setiap pagi lari 5 kilo setiap pagi lah awakmu di vokal kayak ngene nak randi gerak olahraga piye luli cepat adinulana kok. Ayo tari sufi semuanya, ya Allah semoga diliputi syafaat dirimu menari atas Rasulullah, gembira atas Kanjeng Nabi. Jauh-jauh kau pergi hanya untuk menari ke Rasulullah. Iki anu aja nok kene le, iki mawul-mawul nak tingkatanmu tinggi. Kuwi anu Mas, tasmu kuwi iso singkirno mburi gen kena gawe tari sufi sithik. Nah, maju lagi kamu, ini bisa dua ini. Nah, maju meneh. Nggih, bon. Yo.
Sallu alaihi sakke ibu. Wedakan ngoyo-ngoyo ditambah yabluk. Iki gentenan sing mau selawat panjenengan ning selawate alus iki langgam Jawa. Huwa Habib. Ya gathok karo burdah niku. Wis tunggale Maulayasa ya Rabbi bil Mustafa ya Arhamar Rahimin. Engko ditambahi lagu syukur. Kula syukur sumerep wong kene apike kaya ngene ya Allah. Iki nak dipanteng penduduk langit Kanjeng Nabi dawuh kaya wong bumi yen desa niki bercahaya. Ketoke terang tapi niki ana udan deres namanya hujan cahaya. Kalau hujan air jatuh di bumi, hujan cahaya jatuh di hati. Nah, hujan air jatuh di bumi, tukul tetumbuhan, namanya taman pepohonan. Nenak mergo maulid ngene iki, jatuh cahaya di hatimu, hatimu tumbuh sifat terpuji, melahirkan taman kebahagiaan di hati. Ditulis no status Facebook. Kuburannya pun di mriki Bu. Pak. Oh, mriki. Oh, nggih. Oh, nggih sedaya mawon kula suwun sabar nggih, mrikane kan gentosan. Giliran. Lah ngenteni giliran mati iki gen ora nglaut. Ngono lho, gen ora sintru omahmu, gen ora gabuk kampungmu, Allah sayang karo hambane didunke cinta melalui Kanjeng Nabi, njur uripmu menjadi
asyik. Mula ana lagu jenenge ya asyikal mustofa. Asyik. Dadi intim terhadap waktu bariki iki bariki iki fa idza faraghta fansab bariki iki. Lah wis tok ngono terus engko suwe-suwe rak ya do mati dhewe. Dhewe aja do paten-patenan. Soale wong ya ora dipateni engko ya mati dhewe. Ngono ya. Wes saiki tak maca syair sik. Krono niki khol al-maghfurah Simbah Kiai Haji Abdul Aziz niki wa min riwayatihi putrane kalih likur. Mundhong ngertos nggih? Garwane ora kok kathah merga wayah ning umure sing panjang. Mula sing do khol niki do rawuh tak dongakno umurmu tawe lumur kaya Mbah Abdul Aziz. Lah anak rolikur kuwi terus mandap-mandap. Wa min riwayati ada 1000 kerabat dari Mbah Yai Haji Abdul Aziz. Masya Allah. Wis ngene syairane. Niki syiar anu be pedoman Toreko Holidiyah. Ini Mbah Munib. Niku kan kula gadah risalah mubarokah. Wonten syiire. Niki kula waos. Ulkun hadith as-salihin wa wasmahum. Nah, jadi kue latihan skot jam menoleh, jadi weteng ngono. Fa bi dzikrihim. Khol niki termasuk mengingat. Fa bidzikrihim tatanazzalu kubrun nada. Wa dzkur fa bi barakatihim wa kuburahum wa kuburahum zurha tanal fawzam bada. Vokale leren sing mungel Bapak Ibu, moga-moga sing mungel selawat niki, sing dahar napa mawon, sing diaturaken ndadekake sababiah 1000 kesaenan mlebet teng awak, 1000 penyakit medal. Yo, huwa habibullahi Arhamar
lagu syukur dari yo dari niki karangan pun Habib Husain Al-Mutohar Semarang. Allah yarham Mbak Moni. Kirane banser dong rene. Ora lah. Semua banser masuk. Maju baris kene sik. Banser, banser di depan panggung. Sedelok rene. Semua banser. Halo, semua banser maju di depan panggung. Apa disuwuk yai lho. Lari-lari ke sini. Kopine tinggal sik. Ayo banser putra putri semuanya lari ke sini banser. Ayo apa digembleng lo. Dan Fatser ya tepuk tangan untuk anak-anak muda kita. Tak suwon remaja-remaja sing do melu-melu solawatan sing katae kaya ngono do melu Ibnu IPPNU sing pelajar. Baris, banser baris. Ya, menghadap sini baris. Baris menghadap yai, baris menghadap yai. Lah mosok iki tok. Heh? Udah mulai. Ya semua, kedap beb. Siap, kret. Ini setengah lencang kiri, gerak. Jenengan geser ke sini. Jenengan tetap. Nah, tekap, gerak. Mundur satu langkah, jalan. Nah, istirahat di tempat, gerak. Ini dan Fatser karo Banser. Sopo wonge nak pas kowe nganggo pakaian ngene sing ora hormat. Soale kowe nglayani masyarakat. Iya toh? Ninggalke apamu aku ra arti ning kowe khidmah karo masyarakat. Nggih napa? Aku nak petuk kowe ngene iki mesti aku angkat tangan hormat. Soale winginane petuk nok nggon sebelah pinggir malu kono kowe ngedos ora. Ora. Kowe
kayak ngojek nak nggon anu kayak jembatan kayak. Ringin kembar. Eh, apa? Ringin kembar. Ora ringin kembar kayak. iki aku roh ya pas matun era. Wong matun kok ayune kaya ngono. Aja isin, aja sungkan nggih. Soale sing pok lakoni kuwi khidmah. Ya iki wong aku meh nyampeke awakmu, Allah ya ora ndelok jasad rupa ning ndelok ati nggih. Aku nyampeke dungane Mbah Yai Haji Hasyim Asy'ari sing gawe NU. Sing disebut Jenderal Malabi aja ana Kiai Haji Hasyim Asy'ari ngono. Londo iso njajah neh Indonesia muni ngono Jenderal Malabi. Berarti labete gedhe terus kecolong ungkapane terus dijikuk karo Agus Sunyoto dadi buku besar Resolusi Jihad kuwi. Lah dadi Hari Pahlawan. Tur pemerintahane Jokowi ngeke kado kepada NU melalui Hari Santri Nasional ngono. Nah, kuwi aku sing ngongkon kuwi. Soale aku tahu nulis puisi sing urung diangkat ke berbagai berita. Siji, Jokowi iki mbiyek dadi kepala apa? Nok nggone Surakarta kae wali kota kae ngrumpuki penrungane Satpol PP. Penrungan leboke gudang terus dikunci Jokowi, Jokowi pidato. Ngadepi rakyat aja nggo pendungan. Dilobi ana rembug dirembug sak kecekele. Terus tak tulis puisi. Ya Allah iki ana pemimpin kok apik ngene. Setitik kebaikan ujilah ini Jokowi tidak hanya wali kota. Ujilah dadi gubernur. Setelah kau uji dadi gubernur, ujilah dia dadi presiden. Lu dadi presiden tenan. Kuwi aku sing ngongkon kuwi. Wes iki aku nyampeke Mbah Hasyim, sapa wonge khidmah karo NU, mulo sing bocah-bocah sing pakeane ora bejaji kae, kowe mbok melu banser ora terhormat. Wong ngaji maulid kowe mestine sopan. Busanane iki yo, yo picisan ra ketang nyileh wae piye ngono. Iya to, pakeamu sing apik iki majelise Kanjeng Nabi, ngono dadi kandhane wong-wong kuwi. Daripada kowe engko teko dianggap ngregeti majelis piye ngono to. Lah iki NU melalui banser awakmu didaku santri. Sapa wong khidmah karo NU, Mbah Hasyim dawuh tak daku santriku donya akhirat. Nomor loro tak dongake nak mati husnul khotimah. Lah sing kedua Mbah Hasyim napa wingi kula ziarah maca sejarahe. Nggih, tengene Mbak Syekhona Khalil. Mbah Hasyim iki dihadiahi dua hal karo Mbah Khalil, tongkat komando karo tasbih. Ditangletke Mbah Khalil. Mbah Khalil dawuh, "Hasyim, tongkat komando iki maknane kancani ya Indonesia. Mula NU sepanjang sejarah republik ini sebelum merdeka atau setelah merdeka, NU tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negaranya." Wes ben keplok ra ketang ra paham. Nomor loro tasbih jaga kerukunan Indonesia. Mula NU duwe tiga ukhuwah, ukhuwah diniyah, ukhuwah wathoniyah, ukhuwah basyariyah. Karo padha agamane aja tukaran, seumpama beda agama sak negara aja tukaran, seumpama beda bangsa sak menungsa aja tukaran. Masyaallah. Yes. Kuwi tak berarti siap gerak malah mendelengi aku kowe kok. Iki rene anu nok. Nok ana tugas kowe ngene-ngene tok. Ya lal waton izinkan aku berjuang. Engko sing ketiga terakhir hum salala la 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 hum hu ha tunjukkan ngono ya terakhir kuwi. Wes iki ngene ya tok vokale kowe kudu manu lho, genderangmu itu kudur sigra. Ngeplakmu aja gremen-gremen. Lho iki ya cerdase Bib Muhsin iki daripada do ngeplaki wong. Bu,
Ya kaya bojomu udut barang iki rak daripada misah-misahi kowe. Omong elek luwe becik lambene disumpeli apa? Rokok. Bu. Mula ngemut rokok barang iki kowe ngerti ora? Gawe pengalian kowe daripada bojomu ngemut pentile wong kowe mesti tambah. Ora terima donya akhirat. Dikandani kok jek mah itu kene iki wis dialih-alih ke ra karu-karuan kok ndak. Lah nek are rokok membunuhmu ya bener kuwi tulisan kuwi wong bako iki racun nikotin. Lah wong Jawa kan pinter golek pepule. Ang dodong pepaya pahit lekak pokoke untuk yuyu apa lempung ya ilang pahite kena gelalapan kok. Ya ora Bu. Gadunge mendemi ae pokoke awu pawonmu wis dadi kripik kok. Terima rokok membunuh iki bisa netral digawe wedang kok. Ning kopine kategori nas gitel, kopi panas. Legi tur. Kental. Kopi apa? Nas gitel. Nak rokok tok membunuhmu, ning nak mbek wedang kopi diubah merokok menghidupkanmu. Wih aku ora ngawur lho. Ana kitabe lho Mbah Mas Roh. Kitabe Syekh Termas. Judule Ad-Dukhan wal Qahwah. Iki kitab fikih tapi disusun nganggo redaksi napa? Qasidah lho. Kuwi wong Jawa iki kaya ngono ngalime. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Wes sing nocing, siap yo. Ya lawaton, izinkan aku berjuang. Semuanya ikut tangane obah-obah. Kowe iki melu perang ora, gerilya ora. Lahir procot merdeka ngono. Nek disemangati dora gelem. Hawane kelon. Dikira kelon kira kemeng apa piye? Ngawur ae. Ya lal wathon, ya lal wathon, ya lal wathon. Hubbul wathon min al iman wa la takun min al irman. Maju, ayo terus maju, singkirkan dia, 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 dikisahkan.
lagi demi negara kita. Hasilnya siap ora Nusantara. Ini kita dipancarin dulu. Kali ini Nusantara. Pancasila. Aswaja. Kita. Pancer. Luar biasa. Pancer luar biasa kok, biasa di luar. NKRI. Iya, urung merdeka ya, merdeka atau mati. Rasa itu wis merdeka kok ana gejala wong meng rubah ideologi negara sing wis disepakati dalam konsensus tambah meneh merusak persatuan. Kiai-kiai Habib gembor se NKRI buktine tenang. Wes lagi Om Salalahu. Kaki kanan. Siap, yuk maju. Satu, dua, tiga, yuk. Bum salalahu huha. Bum salalahu huha. Yuk, tunjukkan semangatmu. Coba masuk kamu, lupa ngomong. Hebat ini. Ya temen nengko. Wah ini dia tahu di pasar ini. Hei, satu dua tiga yo. Om salalahu huha. Om salalahu huha. Ayo tunjukkan semangatmu kepada darahmu. Kita Indonesia besar dan kau pasukan milik tunjukkan semangatmu kepada kamu terus terbaik kepada yang melindungi asmata kita Indonesia besar. Pertama sing jomblo kaya sepak jomblo rumah tanggamu disukupi Gusti Allah. Jadi kue nak ngegalani Gusti Allah apa-apa urusannya kono malah enak mangkat enak abis mangkat pas itu belisep nak bibi siaga nanti ngaji bubar tak dungano panjang umur wes ngono bubar karmu rakarmu bubar jalan. Yo, Nusantara tanah airku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku, biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai.
Kami semua putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia. Pancasila ada dalam dada, ajib ajib jos Indonesia Raya. Dewe kelompok dewe-dewe jaya selalu Indonesia Raya. Aja lolek-lolek sing nom la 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 Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan pulaunya, mari kita kawal itu semuanya. Oh tanah airku tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita kita semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Oh tanah airku Indonesia, tanah airku tumpah darahku. Ayo jaga Indonesia senantiasa dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi segala perpecahan. Pemuda harapan bangsa, marilah kita bangun. Airku Indonesia. Dikira aku ora mudeng apa? Bu. Bu. Niki wau Pak, maknane syair. Niki nembe pembukaan lho niki. Critakno riwayate wong-wong soleh. Riwayate napa? Lan critakno sifat-sifat apike. Lah sing do rawuh iki nek kale Mbah Yai Haji Abdul Aziz, nek ana wong do gelem ngene iki, kuwi engko jenengan rawuh niki kecipratan gandawangine Mbah Abdul Aziz.
Lah saiki dioyak. Sapa ta wong saleh kuwi? Ya bareng nok gone syair tanpa waton. Kang aran saleh. Bagus. Sarana mapan ngilmune terus laku tarekat hakikat manjing ene uga manjing rasane sareng ya saiki critakno fadilah-fadilahe wong saleh. Lah terus panene napa? Iki sing do rawuh ki engko nak mule badhe nggembol barokahipun. Wong barokah ki ora iso diukur rasionalistik ora iso. Nggih. Ana wong ra duwe ning bahagia. Ngono ki lho, Pak. Ana wong sugih malah omah apik gawe padu ae. Ana apa ora? Ana wong ayu tapi cerewet. Malah sing ra patek ayu malah metengan. Wong barokah iki piye ya? Wong Jawa ngarani sawang si. Nah niku ana meneh tulung di ana meneh donga dinunga. Nah terus wa kuburuhu zurha tanal fauzam bada. Nak jenengan ziarah nak kubure wong saleh bakal kabegjan donya akhirat. Bu, Pak. Jenengan ngaji ngene iki ngriwayate Mbak Abdul Aziz namine sejarah. Napa? Sejarah. Lah nak wit nak ngarepmu iki namine sajarah. Napa? Lah nak sejarah niku wonge takwite sajarah. Mula para kiai-kiai rumiyin
nok masjid nok langgar pujiane kula awet talit ngene Bu. Ayate syahadat. Ayate napa? Wite iman. Wite napa? Wit ki ana pange apa ora? Iman ana cabange apa ora? Ana godhonge selawat. Godhonge napa? Iki tamatno iki. Godhong iki sithik apa akeh? Nak biasane godhonge sithik, cirine apa? Ombo. Gawe apa iki godhong iki? Gawe menyerap cahaya. Mula selawatmu sing kathah. Selawate sing sing kata aja meneh awake dhewe Bu Susi Pujiastuti niku gaene tilik nang pinggir laut karo pelaut. Pak, nak melaut ki selawate sing kata. Lah sing tukang praune nyletuk, "Bu, aku wis bismillah kata." Lho kurang nak bismillah, selawate sing kata. Bu Astuti. Wong ketoke metal ngono lho Bib ya. Jebul masyaallah. Soale niki godhonge so wae zikir. Wae napa? Mula wong Jawa ngarani buah kuwi woh, ning kuwi potongan kata dari Allah. Wae no ati zikir, kembange puji pujian. Iki selawate wis yo. Allahumma terus sallallahu alaihi wasallam. Iki awal ini piye iki? Wa maulana terus antakama ayate syahadat wite godhonge selawat wae kembange kembang kuwi kramane wong Jawa ngarani sekar. Kalau nak awak kelingan kayak labet tapi embah ya Haji Abdul Aziz nak ziarah kubur tiaraninya. Kalau aku itu takoknya mak tembang mbok kira kembangnya. Tunggu, mana dia tak andek se. Turi pote. Duri putih ditandur ditandur nang kebon aku ana cleret tiba nyemplung bo ira kembangnya apa? Turi putih, turi putih ditandur di kebun aku. Kembangnya apa? Bo ira
Dunia akhirat. Rasulullah tersenyum kepadamu. Pak Bu, niki wau kalau elek kembriku, iki mau kan ana kalimat manut kiai ngono ta. Nggih ta? Kuwi jebul anu Beb, ana peneliti Jepang. Neliti negara Indo. Penelitiane napa, Pak? Bu asile. Jujune ngomongin ngono nak YouTube bisa ditelok jujune Indonesia ki ono kiai-kiai
Lah kok ana kiai soale Pak Yai kuwi nok kampung nok gunung nok lembah nok pantai gawe TPK, gawe langgar, gawe masjid, gawe musala. Musala ya langgar ya. Gawe pondok pesan dereng kali para habib ini iki gawe majelis, majelis. Jebul kuwi diwaca wong negara liya dadi wadah. Gede ombo. Gawe wadah apa? Anak-anake wong Indonesia. Lah diwadahi gen apa? Jebul selamat sangka godo rencana pengaruh global yang bisa saja membawa ekses dekadensi moral. Lho. Sing ngomong wong Jepang. Jujune ana Pak Pak Yai. Bu. Mula wong daerah timur dukuh Tegaron Mladen Kali Tidu iki nak karo Pak Yai iki aja do sembrono. Aja sembrono iki maksude nak sowan kuwi aja sampe wong-wong tok. Sowan kiai kuwi kudu nggawa-nggawa napa? Nggawa anakmu kok nggawa gula iki piye maksude? Maksude iki urusan pendidikan iki mulo. Nggawa napa? Kok anak terus ya gula kopi bareng. Soale jane kiai iki ora wajib mulang, sing wajib ki pakane mbek makane. Hakul walad alal walid ki sing nomor loro wa yu'allimahu idza aqala. Ning ana ninge. Tak dedes ki jarene ora kober, Pak. Soale golek kaya, golek maisha. Nomor loro ora iso. Pancen ngilmu ki kathah, tajwid, sorop, nahwu, tareh, wah ana tafsir. Wah munggah-munggah tambah abot melih. Lah kuwi jebul kiai membantu masyarakat sakjane kuwi kewajibane pakane mbek makane diatasi karo kiai-kiai. Ngono lho. Iki do paham ora? Mula mau tak weling nak sowan kiai iki aja sampe apa wong-wong tok. Karo gawe apa? Anak-anakmu dipasrahke. Kaya ngene iki sing dadosno slamet negara bangsa Indonesia. Delengen kuwi bocah sing ora ditampung kaya ngene. Ndelokke potongane delengen, ndelokke khali. Aku ora ngarani kelompoke lho. Delengen secara adab ki piye coba wong tak deloki pakane makane we nangis kaya kelangan anak mergo mblayang ora arti urut-urute kok iki lho Bu ya Allah majelis ngene iki penting muga-muga wilayah Kali Tidu niki dadi kecamatan sing dadi contoh daerah-daerah sanes nggih makke bansere ditambahi karo sing tengah ki mau sing ora iso gabungke antara tepuk tangan mbek sikil ki piye ora konek ki. Nah, niki sing kula damel rengeng-rengeng. Ayo tak warai meneh Bu, rengeng-rengeng. Tombo ati. Kok iku meneng sik nang diwarai kuwi. Iku. Wah aku dhewe ya ndak lali sisan. Piye mau? Lagune kok piye? Ah, tombo ati nyaket kiai. Nyaket sinten? Nyaket kiai. Mula Kanjeng Nabi weling awakmu ora gableg dhuwit kepengin gondomu wangi. Ngalai sithik nyedhako tukang dodol minyak. Engko rak disemproti. Dileleti njur melu-melu. Lah iki Kanjeng Nabi weling kaya ngono tak ungkapno nek kiai ngono nek kowe nyedhak rak malah entuk cahaya padhang. Mula kiai-kiai kuwi tak simbolke nek gone tembang caping gunung saben bengi nyawang ko konang. Konang ki cilik ning duwe apa kewan cilik. Bercahaya ngono. Lah iki tak sampeke sok neh nak ngundang meneh wae kedawan iki Beb. Nggih, lah niki tombo
hatinya ket kiai terus purun ngaji purun apa? Nah dilampai apa? Dilampai, dilampai ini apa tuh? Yo diulang yo tombo ati nyaket napa iya purun ngaji dilampai ngono ape nyaket kiai jenengan dicedhake Habib-Habib ngono nggih yo diulang kanture aja lolek-lolek yo tombo sholawat sik wae sholatullah salam terus oh rasulillah sholatullah in habibillah di pasar tombo atinya ket purun ngaji dilampai tombo atinya ket kiai purun ngaji dilampai lagu insaf lawan limo ber dunia makhluk ciptaan Tuhan nak wong melaten mriki danut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uripe titi tatak tatak tetek titis titi ki pinter milih tata ki teratur tatak ditahan uji tetek niku imane ora goyah titis niku nak mati binaringan khusnul khotimah atine wong mladen madhep diarani madhep soale sak mengo-mengone eling karo Gusti diarani mantep la wong wis digegem pangeran kok kowe mamang judul pak pangkat derajat semat kuwi wis ana dundumane alhamdulillah nak wis madhep mantep menep menep niku napa cara budhek wis dadi bening nak donya me apa ngunjuk toya bendina muluk sego bendina termasuk kumpul garwa ki jebul saya tuwa rasane saya sepo nak wis rampung barang boyok kaya pedot-pedot mula nak ditoto agama ageming aji wong melaten uripe dadi asyik uripe dadi isyik faida farog tafang sop rikolo rampung gawian siji dipapak gawian liya kaya dene awet tangi turu nganti mapan turu kantun isti koma Allahumma ya iki ya asyikal Mustafa nah niki coba suarane saya wengi iki ra entuk ya asyikal Mustafa ya asyikal Mustafa blengking linggemu aja sila nak anu tahiyat awal ngene dadi nak ngeden-ngeden penak. Yo Tari Sufi kembali niki pun 2 jam kula ngaos sok maning
besok melih kapan-kapan ning kal kados ngeten iki mangke dadosa tradisi nggih sing diperintahake karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek Quran ki isine 2/3 ki ya cerita kanggo ibroh. Sing sepertiga hukum kanggo ngatur kehidupan. Maulid terus manaqib kuwi ya kisah supaya ne awake dhewe iso entuk ibroh. Yo sing dhuwur ya asyika semono kuwi. Yo genderang hadrohnya siap. Asia. Ya asyikal Mustafa Bashir binailil muna. Iki terakhir bagi tari sufi. Oh,
Sufi teng Malo. Kali niki sapa rene sik jeluk. Niki kula tepungke nggih, niki namine Mahfud, tapi pun gadah calon teng Solo 3. Niki gaweane napa nggawe? Niki gaweane Mahfud. Niki. Udenge niki ta. Nah niki lare kreatif. Mula kula dongake Fot nggo gue sugih sangka ya ceker-ceker rezeki lah. Wonten sing jaringan Tari Sufi niku kula kan dodol kopi, kula sukane label nami kula The Coffee Kiai Budi. Niku laris gawe jahit. Lah niki saat kula badhe nyukani hadiah link Tari Sufi daerah mriki niki daerah Malo. Anu sapa pakaiannya kok ngene Mbak Mus. Mriki wonten Mbak Mus sepi mriki Mbak Mus. Soale makane nah, wonten sing anu tumbas piyambak kene Mbak Mus. Kek satu mriki anu. Safik dari Kelambu itu ambilkan satu aja. Bar niki kula dongani mangke sing donga ya anu Yai Masro nggih. Cepet. Wah nikmat Bu niki ajeng kula rampungi donge ya anu ya. Eman-eman bibil. Anu tanggal pinten? Oh 18 Agustus tengene Bib Muksin. Nggih, rawuh nggih. Nyemake niki engko rebanane tambahi meneh ora apa-apa. Nggih, pokoke kula salut niki. Nggih niki. Mangane entek akeh jar ya. Lah engko seragame bisa peci, bisa berganti-ganti merah putih, peci merah ana kaya izari ngene ya. Lah kadang-kadang tampil gitu. Bicaranya itu pakai khaliah. Lho ndi mau kok kesuwen ngono jingoke. Ngoten niki anu. Wau pun kula kan nyimpen. Tari Sufi niku anu, Bu. Kenapa tangane kok ngene? Ati mbek Allah niki donge donga ning digeser mrene lho, Bu. Aja pedhot hubungan mbek Allah. Lah dirimu sebagai khalifah, lah terus membawa cinta dunke, turunkan cinta ke bumi dengan sing didelok kiwa jempole, Bu. Pokoknya sampean jajal ngono tok wae ora geblak. Nak geblak berarti eling utang. Dengok dari jempol, maksudnya kok dihubungke lah hal wangi kuwi kudu ditebarke nek gone masyarakat ngono Bu. Niku berkahe mula Kanjeng Nabi niku ajarane ora kaya Nabi Isa resik-resik ning kholwat nganti rarabi barang ngono kae ora entuk ya medun ke gelanggang, biarlah hatimu digosok oleh peristiwa walau
engkau dari debu jadi akan diasah menjadi mutiara. Lho Kanjeng Nabi. Wonge kon tanding. Lho kok angel goleki piye wong mau wis diamanatke kok. Dingge. Oh ala dinggo wong sik. Ayo dilepas secara simbolik. Wingi anu Bu, Pak, kula mundhut pakaian sufi 200 ki ngene Kiai Lilik Cepu ning niku di beli oleh lingkungan Cepu sekitare Padangan, Kasiman nganti Bluro mriku. Lah niki sithik-sithik Mbak Mus sawi Mbak Mus mriki. Sing nyerahke Mbak Mus niki gaweane Mbak Mus, Pak. Mbak Mus niku daleme ngablak. Nah, ngablak. Mangke kula mampir mriko, mampir Mahfud sik, bar Mahfud ngablak. Lho kok ya suwe men iki piye to iki? Wes pokoke diumpel-umpel ngono ae wong simbolik kok. Bapak Ibu sekalian, rutinane jenengan malam menapa, Bib? Senin Legi. Mangke kula piyambak nak kula niku nak mboten gadah acara golek-golek acara Bu. Dadi endi to sing ana pengajian tak parani anggur. Mbok adoh kula menyang. Pokoke mboten purun nganggur kula niku. Lah kula mula anak kula niku songo ibu-ibu. Bojo kula iki cilik ngoten niku tapi metengan. Songo. Ndek gampang metengi nak tak eling-eling anu Kang. Wong sarung ya trimo tak kebutke kok iso meteng maksudku. Masya Allah. Lah Mbak Mus sing nyerahke kula suwun mriki. Sane tepung soalnya wong kene kok nak pesen nok ngablak niku ketemu niki Mbak Mus niki. Ndi Mbak Mus endi? Hah? Gorene sik kuwi barange. Niki nggih penjahit niki tapi tiang pura dadi. Jadi don, engko malu, gunmu malu kan? Mbak Musi, oh turu ya. Niki anu fot, iki diserahke, dipoto di sing tukang moto di. Aja lulek lulek sapa tulung. Kendra kendrane ngono. Makai lare-lare nak ajeng selfie kali penari sufi terserah. Ya iki dipoto Kang tulung. Diserahke kowe fot. Cepet. Iya. Bocah niku nak purun nari sufi siji jelas sehat secara fisik, kedua spiritual karena berzikir. Iya, jumeneng. Nah. Ya ngadeg kowe ngadeg kok entek eno nyerahke iki mbek ngadeg. Aja sing ngadeg anumu anu. Lah madhep. Ya wes, iki ono kathah tapi tolo hadiah setunggal, bikinan Mbak Mus. Ya terus jempol barang nulu action, jempol. Ya sip, terus kedua Yahlal Waton, terakhir I Love You Full. Ya wes, ono wae madun. Bapak Ibu cekap semanten ya Allah, kula ngraoske nikmat ngaji teng mriki. Mung batin kula awet awal mau muni ngene, Pak. Ndah neo seumpama wong Klaten kene iki tau petuk Kanjeng Nabi ngono, imane iki edape kaya apa, Bib? Wong petuk wae ora runtang-runtung ya ora ya mung jalaran sangka lempiran kitab wae wis kaya kiye, wis kaya ngene. Jebul Kanjeng Nabi dhewe sing dawuh, besok ana-ana jaman buri wong ora tau petuk aku, ora tau bareng-bareng mbek aku ning do kangen mbek aku do nglakoni sunahku tur do iman mbek aku dhewe kangen karo wong-wong mburi sing kaya ngono kuwi ya niki coba pun sak derenge kula tutup sak ingkang badhe nyawang kula riyin nggih monggo kula nggih tak gentosan nyawang panjenengan sedaya nek ana lerese hadiah Allah web nek ana lupute bodhone kula monggo donga dawuh habibe diserahke Mbah Yai Masroh.
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد وسلم رضي الله تعالى عن كل صلاة جزءاً الحمد لرب العالمين الحمد لرب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد اللهم صلنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم عبادتنا وسلمنا مسلمنا وسلم دولنا الله بارك لنا في عمرنا وعلومنا وارزقنا ذريتنا اللهم اجعلنا يا الله على دنا ذريتنا من أهل العلم وأهل القرآن والآخرات عبادك الصالحين قانين متقين واجبنا يا الله اللهم احسن عبادنا كلها واجرنا من أهل الدنيا عذاب الآخرة نسألك الهدى والتقوى والعفو وغنى اللهم من الحق وغدوة الاتباع وأن الباطل الباطل واجنبه اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله بشر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين niku panganan aku asing turah aja dimubadirke niku tombo mandi dadi tombo penyakit niku digomule mambu donga mambu selawat wae sampuh kuwi obat dokter kalah mbek kuwi aku aturah barang diombe go mulih nah anu ya diringi hadroh untuk pengantar pulang ya rabbi bil mustafa balik maqasidana wa gfir lana Usah bingung, kau tak korong, sekali jago.